Faslon utawi iki iku onok fasal swici fit takziati ing dalem kang tetep faslon utawi iki iku onok fasal swici fit takziati kang tetep ing dalem nerangaken takziah takziah akhraja nyeritakan ngedalakan hadis sobat Tirmidhi Imam Tirmidhi An ibni Mas'udin saking Abdullah bin Mas'ud kala dawuh sinten Abdullah bin Mas'ud kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong azza iku takziah ngarem-ngarem takziah niku napa ngarem-ngarem nggih sing kepaten niku wau keluargane saking musibah diomongi nggih sing sabar wis anggone ya apa maneh nggih kula ikhlasaken tapi ya napa nggih wis ya napa kula niki ijen nggih pun wonten anak-anak nggih sampean den dicoba karo anak-anak pun mboten usah kuwatir kita nggadah Gusti Allah mugi-mugi almarhum dijembaraken kubure mugi-mugi almarhum disepunten dosane diangkat derajate mugi-mugi jenengan kali keluarga diparingi kiat paringi sabar paringi ganjaran niku nggih mboten kok terus beto beras dibiyukno marang wonten tinggal mulih mboten nggih salaman diomongi nggih dipeluk nggih dipeluk diplek-plek gegere nggih dileselus nggih dipondhono nginum ngaten. Kilo tak suwuk, tak kayak imam wis tak wacana donga Al-Fatihah nang sampe nombe cekak sesek dodone mandi tarik wis tak sampe nombe tak dongane mang aku wis winginane diteki niku wonten dongane wonten dongane nek tiyang seumpami niku kepaten boten kiyat sesek dodone loro niku diwacakaken dongane sampean padha singkin ayat. Niki wonten sing betah ape? Mboten, betah. Niku sampean googling. Wonten tulisan Arabe. Sampean tulis illa hamsa. Alif lam alif ha mim sin. Bon kepanggi Hamsa surat nopo ayat nopo illa alif lam alif ha mim sin niki repotin nek mboten hafal Quran niku nggih kajeng ngapalaken lunya lunyu calo celma wonar Quran. Bun kepanggi. Dan betul sah la yasmauna illa hamsa ngaten. Niku nate kula nggih nalikane musim haji niku wonten tiyang estri sing jalur mboten derek haji meninggal niku kali tiyang-tiyang ojo dikandani engko wonge pas nalikane ibadah tambah gak khusyuk nongas nangis tok terus mboten dikandani pas waya haji niku. Nah, haji nempun mantun kirang pinten dinten kajenge mantun nembe dikandani kali wong surat napa napa ayat 100 Toha 108 bunyinya berbun ini
ningali surat Toha ayat 8 niku damel nyirep tiyang sing nangis geruk-geruk pas kesusahane. Wah kok mblereng kula ngunan. Yauma idh yattabi'una da'iya la iwajala wa khashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Niki ayatnya. Niku nggih lho. Tak lelek Fatmawan nggih. Wis sampe teng lepat kok. Teng lepat mawon nggih, ngono lepat. Niku tiyangan niku nangis. Wah, sejadi-jadinya nih. Parung-parung ngoten, yo napa Mbak wonten yai. Muridé Mbak Mun, Mbak Faruk. Kula pas denger itu. Mulut yang beliau kecumut. Terus malah ngatain tiangnya saya ngasih nombak gitu. Terus malah ngatain sakit ngomong. Lagi mbak, yuk nopo ngomong kok mbak cerita kali kula. Ngomong ngatain kajingi mantu kok kait ngatain. Terus sakit ngomong. Enteng terus ini. Nopo dadanya niku lego. Surat Toha ayat 108 ya. Niku. Terus sakit ngomong. Kok menang. Omong-omongan, langgan sama dikandani kan wayahe hajian sama nongas nangis tok kak isok dongo tambah dorak terus terus sama ikhlas nong panjenis terdiri pangeran ngomong muka-muka haji sama diterima sama tongak-tongak nong musik neng kene empo meneng bareng medal tetuk jopo ketemu koncone wih apa nong kira-kira malah. Waduh ya apa masa katanya nyamuk mana gitu. Ngoten. Ana embung wis meneng wis tatang mboten usah di diopong-opongi malih, sesek malih nangis malih, gulung-gulung malih. Wis. Niku surat Toha ayat 108 niku damel tiyang napa nek dodone sesek. Ya ini gue terus ini masih Fatihah tak gue betul nopo ya Fatihah mawon gue betul nopo. Dawuh ini kan jinati al Fatihah tu lima kuri alahu Fatihah itu tergantung niat. Tapi sedanten Allah Subhanahu Wa Taala niku nggadai maziyah, nggadai keistimewaan. Sama nek sakit mau cek Al Quran sak terjemai, mungkin sakit paling ayat iki kena gaing ini. Paling ayat ini kena kayak gini sakit. Kata sebab ayat ya abati ini ra'aitu ahada syaqau kamu wasyab wal qamar ra'aituhum li sadid. Di sini ada pondok kayak napa? No. Oh, mahabbah. Kayak mahabbah jare itu. Kayak ngene narek wedok jare ngoten. Nek kula mboten wani ngoten. Nek kula mboten purun ngene-ngene narek wedok lewat wirid-wirid mboten sakno. Napa? San wis babar. Nek wis jodone jodone nek gak ya wis. Wae dimapa-mapai bar wis dadi bojone, mapai lon lontur, keru-keru pentino. Sana. Wis biasa mawon, biasa, natural. Surat napa wau? Toha 108. Nggih, yen sampe sewok nggih. Enak gak mandi sampe teng lebat mawon, wis aman. Tiang niku diparingi keistimewaan dewe-dewe nggih. Masih ayat diparingi keistimewaan dewe-dewe. Wonten anu niku sampe piambo. Sita ziyati. Qala qala usman man azam soban falau misru ajri. Man utawi siapa ni wong azai ku tak zia siapa man musaban wong kanti musibai falahu mongko ikut tetep ketuwe man mislu ajrihi utawi sepadane ganjarane wong kanti musibah yeah. Nek wonten tiyang turun tak zia seumpami wonten tiyang kaya musibah kepaten tiyang bae sabar ganjarane wagen niku nggih. Kok jenengan turun takziah diparingi ganjaran sing sami kali sing musibah.
Sama ini sebutan kehilangan keluarga, tapi ganjarannya podo niku wabot ganjarannya nggih sak monten. Niku takziah. Lah nek nderek ngubur niku ganjarannya rong kirot nggih. Nek nderek ngubur ganjarannya rong kirot. Sak kirot niku sak gunung. Rong kirot berarti rong gunung. Semrap gunung penanggungan niku. Gunung Uhud. Rong gunung Uhud. Oh, gunung Uhud niku dawane tok pinten? 7 kilo nggih. Gunung Uhud niku dawane tok 7 kilo, ala loro, 14 kilo. Niku ganjaran sak wonten kapal. Tapi kadang setan nggih, duka kadang. Nah, kita niku nek wonten yang kapundhut, halo. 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 Penting niki nggih. Nek wonten tiyang kesusahan aja pele-pele. Nek sing mati wong suci sing melok ngubur wae, nek sing mati wong gak duwe gak ana sing melok ngubur. Nggih. Niku hati-hati niku nggih, hati-hati. Kula niku nggih kadang nggih pikir-pikir, kadang nu pikir-pikir. Nengali wong yang beten gak ada kapundhut ye. Terus sing ngubur kuwat dino, kula pikir-pikir. Aku jangan nek mati sapa sing kok ngubur. Kadang. Awak dhewe wong ngene sapa sing kok ngubur awak-awakan pas mati. Kadang lu mikir ngoten lho. Kene iki wong lasai ae, wong sing kadang. Wes mungkin-mungkin panjang umur, kon boten bisa wedi. Sing ngubur wong pinter wae boten bisa wedi. Mesti dikubur ya. Sami mawon nggih. Boten iso dadi pikiran. Oke, sing sik urip mawon nggih. Sing sik urip nek wonten tiyang kapundhut nggih, sampean takziahi nggih. Terutama tiyang boten gadah. Nek tiyang niku boten gadah, sampean betak-betakaken nggih. Seumpami hari pertama sampean melok talilan sampean nyangking nek gak gelem larang-larang sampean teng gemoro kok ana bodo roti nggih cek gak sanggup melekan nek mboten ngoten tembakan kerupuk rentengan gak sanggup melekan gak suka nih nopo sampean gorengaken nopo ta nopo nggih niku sing kadang niku sakno napa nek tiyang sugih sing ngubur kuwata sing nderek talilan kuwata nek tiyang boten gadah boten ente sing melok talilan niki salah niki napa salah mantas nek kula kadang boten kober. Nek kula ning kadang mboten koper, kajenge melok talilan mboten koper. Mergi nek kula tinggal talilan lari-lari buyar mboten sing ngoki. Tapi kula mboten teko niku, tenggriya nggih lari-lari kula jak talilan. Nggih. Ayo ikut ka pondok, ayo talilan kabeh arek pondok talilan kabeh. Ngoten, sampeyan tak ngerti arek-arek wonten. Kadang wonten kanca, wonten tiyang mundi ka pondok. Aku kula semerap keluarga bunyai itu Kiai Sinten lari-lari kalau kan mau si Yasin talil wis Yasin talil win lari-lari nggak sering kalau kengen Yasin talil gue coba di Senin ini loh ye cairo tuh apal nggak sering kalau kengen juga kadang sak bulan pengkali kadang itu niku kersane rodo lanya Yasin ini gitu cair lancar syukur-syukur apal ye marungatan talil. Kadang nggih kula godho ngeten. Kadang kula nggih wonten sing mimpin Yasin niki, sing mimpin tahlil niki, kersane saged. Nggih sing tuwa-tuwa sing mimpin tahlil Yasin kadang nggih meninggal. Nek lare sing ngaji mboten dilatih, besok-besok sinten sing mimpin? Nah niku. Ila hadrati niku nggih nggih penting. Nggih. Dadase kita mboten ansal beda-beda akan ya yang sing mboten gak ada makanya kula malah seneng
nek tiang boten gadah malah kepowo nyentek kok kula. Nek tiang boten gadah sing kepaten, kula malah seweneng teko. Nggih, kadene nek ya boten asal beda-bedakaken boten asal. Wis pokoke mulai sakniki nggih, nek wonten tiang boten gadah sing meninggal kok sampean wedi gak disuguhi sampean gawa suguhan dhewe. Mboten ilang, duit sampean mboten ilang. Mboten ilang. Mboten ilang. Sampean bayangaken lah seumpami sampean bayangaken. Andai kata kita yang di posisi niku. Nggih. Lah terus seumpami lah pripun mboten diadakaken, kita bayok napa? Tambah yok napa? Ya tetep wonten tahlil Yasin ndongaaken niku tetep kita bantu ndongaaken. Kaleng griyane cek rame dedek cek mboten iling-ilingan. Nek wonten tiyang kadha niku mboten ngelamun. Lah nek ijen ngelamun, nggih. Ana telepon iki genderwo. Ya napa? Kon niki penting astu nek wonten tiyang ganjarane sami, nggih. Ngubur tiyang soge, tiyang boten soge, ganjarane sami. Lah terus talilan tiyang boten gada, niku mungkin ganjarane luwih kathah. Ngobati atine. Kadang tiyang niku terus atine sedih. Iya rek aku wong gak duwe kaono sing rene. Dodone sesek. Lah nek kita teko teng mriku tiyange seneng. Masya Allah, matur suwun, alhamdulillah, sampean kok melok teko dipetakaken. Nggih. Santri sak kerdus. Pinten santri sak kerdus, mosok gak tekno melarat mboten ngoten. Eh, nek mboten santri nggih napa ta merek-merek kliwo ta napa ta napa. Napa sing sing 19.000-an napa-napa niku jenengan petakaken. Mugi-mugi saged. Amin Allahumma. Ini buatan ngotin ya sama gawak ngerokok rong cepet ya ini di rokok kamar ngewangin itu ya susah jadi tau no kayak mana itu gitu tak gawak no sama ngewangin no buatan gak ada no melarat ya sing nikwau sing dewangin dia seneng insya Allah sama didonga akan tiang sing kesusahan niku donga neman andi mugi-mugi jaringan sedaya rezeki ini kata alal barokah pun kula baleni malih penting niki. Terutama nek wonten tiyang boten gadah ampun dianggap remeh tetep kita derek takziah derek ngobrol wayahe kirim donga kalih Yasin nggih derek boten usah kadek beda nek seumpami tiyang boten gadah suguhane kok seumpami katakanlah kerupuk petis tok sak bali nggih dia buatan apa-apa, kita tengeriku itu buatan golek panganan kita tengeriku tujuannya donga akan dene sing tuan rumah onok tamu nyuguhin di monggo ala kadanya di monggo wong kita panjang kepingin donga akan lalu samen buatan teko nih samen gawak no burang bukan setengah sak nih bu kacang, bu nopo mugi-mugi jenengan sedaya rezeki ini tambah kata. Amin Allahumma pun dalu napa dereng awan bleng mesra dalu bismillahirrahmanirrahim Allah keluarga kita yang sakit ya Allah jenengan paringi sehat ya Allah konco-konco kita keluarga kita dere-dere kita putra-putri kita ya Allah
jenengan paringi sehat wal afiat ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.